senajan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah brengkang kuwasa. Mas mesti kandeng ati dongaku siji tresno iki abadi. Oh dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula angkat kula lapo tresno dapat kendhet saking jowo parewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Yo. Iter ya langsung dadi ya. Heeh. Pinter ya.